nggambarke atine yo. Karena beliau pantas. Dengan awake dhewe kan ora. Ya ora awake dhewe ya sak sirahe sak tangane sak sikile. Nek awake dhewe terus sirahe nendi? Pak mriki angkringan sikone wong kondangan iki. Sombong. Ora sombong fakta. Wis Pak Larno padha sing ngerti kowe Pak. Aku yo ngerti. Kecetha nek wong Jawa mlo larno. Nek wong Sumatera larkanlah. Lar sing biyen saingan. Sopo? Lho misale pas pilihan lurah kan mesti ono saingan. Sapa ngono? Ya ngerti aku kudu ditakokke. Akhire saiki aku lho kokoke. Saiki dukung. Ning ngembon nek berikutnya. Sedaya kaganjar sehat walafiat saha waget menawi wontenipun pepanggihan ing papan punika nunjih pepanggihan sinau bareng tata nilai budaya. Saking punika marwakani adicara sumangga kita purwakani kanthi ndedonga sesarengan mitrat agami saha kapitadosanipun piyambak sumangga kanthi sikap sempurna ndedonga kawiritan suruh menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya dumateng sedaya para rawuh kasuwun jumeneng ing sak watawis. Cekap kasmanggaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maipun sesepuh piniswas ingkang tunda kebeten ingkang pantas kacandi iwah kabudi pangakanipun Bapak Porpatmadi ingkang tudat normadan Baipun Dr.
Andes Suslonugroho atau Widin Bagus Ngarso, Mas Dibio, Mbak Rini, lan sedaya tim ingkang dados kinurmatan, para sesepuh pengurus Kelurahan Mandiri Budaya ingkang dados kinurmatan, kanca-kanca pamong ingkang sasedhat kula tresnani, lan para rawuh kakung saputri ingkang mboten saged kula piji, setunggal ingkang dados kawula mulyakaken kawula tresnani. Alhamdulillah boten wonten atur ingkang langkung utami kejawi ngaturaken puji syukur kunjuk wonten Gusti Agung Injih Allah Taala awit paringipun kanugrahan rahmat hidayah taufik inayahipun ingkang tumantuk dhateng kula sedaya satemah wonten ing wedal saged sareng-sareng tindak rawuh wonten papan punika kanthi wilujeng kalis ing sabikala. Sallallahu alaihi wasallam mugi tansah kunjuk wonten memaning jagat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallam wa ashabi ajmain. Bapak Ibu ingkang duda kinurmatan, keparangun mriki kula awit atas nami pemerintah Kelurahan Wedomartani ing sepisan ngaturaken sugeng rayu pambagareja dhateng asrama sedaya, ugi ngaturaken manuwun dhateng para bapak para ibu rinang dhateng bapak para Mati saha rombongan ing sampun kepareng rawuh wonten ing papan menika, lan nyuwun sewu ing mbok bilih saking pemerintah Kelurahan Wedomartani kathah kalepatan kekiranganipun nginipun nampi rawuh sedaya kepara nginipun lenggahaken wonten ing papan menika mboten trep kalian sedaya saestu nyuwun tadah duka nyuwun sewu ing samudanipun. Ingkang salajengipun bilih Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh agami, pengurus Desa Mandiri Budaya kasuwun rawuh wonten ing wedal menika bilih sambetan kalian Kelurahan Wedomartani ingkang rumiyin minangka desa budaya lan milai tahun 2021 pun tingkataken dados Desa Mandiri Budaya ingkang sedaya wau sambetan kalian kehidupan masyarakat panggesana sakmenika Wedomartani wonten sekawan pilar wonten pariwisata, budaya, UMKM lan sanesipun. Pramila ing titiwan senika kita sedaya kasuwun saha pun suwun rawuh ing samangke kita sareng-sareng sinau sareng-sareng kalian di tokoh-tokoh seni, tokoh budaya, pemangku adat istiadat, pun Bapak Dr. Andes Suslonugroho menika sampun kathah sanget ilmunipun, kathah sanget panggesipun. Kula niku sadèrènge teng kelurahan nom-nom kula pun kerep dolan teng ngene Den Bagus Ngarso teng tanggane niku kanca kula sekolah teng kidule ini pun Pak Den Bagus Ngarso menika. Terus ditepung suwi ning nasibe apik Den Bagus Ngarso. Luwih kondang. Mas Dibio minangka seni lawak ugi MC wonten ing acara menapa kemawon. Mbak Rini nggih tokoh seni, tokoh ketoprak. Nek Kamis sore malam Jumat kalih Mas Tejo teng pendopo Kang Tejo ngasta sambutan kalian kabudayan wonten ing Ngayogyakarta. Mila wedal menika mangke sareng-sareng sinau tata nilai budaya wonten ing Ngayogyakarta dinang wonten ing Kelurahan Wedomartani kang rumah wonten ing panggesan masyarakat Wedomartani. Ini boten klientu wonten ing peraturan daerah nomor 1 tahun 2013 tentang kewenangan urusan daerah Yogyakarta. Ini boten salah wonten ing pasal 3 dosono. Menika pun jabaraken menapa tata nilai budaya ingkang lumampah ing masyarakat Ngayogyakarta. Ini boten klientu menika wonten sekawan pirangan. Wonten religi spiritual, wonten tata nilai kemasyarakatan, wonten tata nilai pendidikan,
wonten adat istiadat tradisi, wonten teknologi lan samenaken sepun mangke badhe pun babar kalian pun Den Bagus Ngarso wong sing nampa bayar nyanipun Den Bagus Ngarso lan tim mangke tak kakemenan wektu mila monggo mangke wonten acara menika mangke sareng-sareng kita nggih tembunge napa Pak Mujib ya. Sarasian nggih. Sarasian sareng-sareng tata nilai budaya yang wonten ing Widomata menapa mawon, apa itu nanti bertentangan dengan agama atau tidak, atau dengan tradisi dan budaya, menawi mangke saged sareng-sareng sinau. Sing penting nek budaya niku ora alat pemersatu bangsa, minangka alat kerukunan bangsa, menika nek iso agamane nggih maju, budayane nggih tetep berkembang lestari kagem mersatukan masyarakat wonten Widomata menika. Namung gumantung kula sedaya badhe mrisani saking menapa sudut pandang itu. Nek diprisani saking sudut agama, urip ki diniati ibadah, mbuh ning kelurahan turu ya wis ibadah. Nek dinilai dari sudut pandang ekonomi, nggih waktu itu uang. Jadi metu saka omah kuwi kudu untuk duit. Nek dipandang dari sudut politik, piye carane mbuh ora ndelok sedulur, kanca sak kantor sing penting iso ngrubuhke, iso ngalahke. Dan yang lain-lainnya. Jadi tergantung kita bagaimana memandang dari sudut pandang secara kehidupan kita masing-masing di masyarakat maupun di keluarga. Nah, monggo mangke sedaya pun babar akan di kono mangke wonten pakaripun Pak Permatmadi, Pak Dibyo dan sanesipun mangke sareng-sareng kita sinau bagaimana tata nilai yang ada di masyarakat kita yang selama ini kita lakukan baik di agama, tradisi, budaya dan yang lainnya. Niku sudah menawi wonten Perda nomor 1 tahun 2012 nomor sampun wonten sedaya. Niku kalau tidak salah ada 14 kriteria. Mbok bilih ngaten Bagus sedaya, matur kula matur nuwun raipun mugi pepanggihan wedal saged manfaat dari kita sedaya ingkang bahkan kanthi purwana saged menjalin kerukunan kita sedaya menika warga Widomata ini, tokoh agama, tokoh masyarakat samudanipun kagem tumuju Widomata ingkang sae langkung sejahtera ing samudanipun. Ngaten matur nuwun kathah kerenipun pamuten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenging panuwun katur dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Teguh Budianto ingkang sampun paring pangandikan pamanggiya karja wonten ing adicara titi laksana wonten ing enjang siang punika. Adicara salajengipun nuwun inggih adicara sinau bareng. Saking punika wekdal sak cekapipun katur dhumateng tim atawi host ingkang pun sepuhi dening panjenenganipun Bapak Susilo atawi Bapak Den Bagus Ngarso. Makaten monggo kita berikan aplaus untuk beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang, sedaya Bapak, Ibu, Mas-mas, Mbak-mbak yang Karang Taruna ya ono. Ono, Bu. Ono. Pundi ingkang mas-mas mbak-mbak Karang Taruna wonten pundi? Sebelah pundi? Lho, Jungkulon ono. Sebelah kulon. Nek sing kono jelas ora. Maka wis disebut Sapa? Dr. Andes Susilo Nugroho Heh. ingkang dados sesepuh. Kita nek wis tuwa tenan to. Aku sepuh. Lah ya sepuh. Ning TVRI urung dibangun iku siaran niku. Peletakan batu pertama iki Susilo kuwi kok. Ini luar biasa. Kenapa? Manurawe dari nama itu bisa mencerminkan jati diri. Teguh, tekun dan sungguh-sungguh. Kuwi nek per suku kata. Teguh. Per huruf iso. Tekad. Makanya beliau tekad menjadi lurah. Tekadnya kuat. Sekoro rikur tahun dadi dukuh. Terus dadi lurah. Oh, karirnya munggah. Karirnya munggah. Bar sesuk dadi lurah. Dukuh meneh.
Ben kita TKT lho. Ya paling ora anggota dewan lho. Oh iya. Itu Pak. Dewan. ORT. Ekonomis. Nah, membuat apa namanya? Wedo Martani itu tadi maju karena ekonomis. Oh. Perhitungannya jelas. G. Gagah lho. Lagi iki lho selama muter ana lurah sing awake mantep madhep marep cetha cedak ceting. Oh iya. Gede gagah lho. Wah. Umuk. Umuk tuh. Umuk lah awake gede iso mimpin aku lho iki. Umuk ini dalam hal yang positif. Ha. Hasilnya wis rasa diragukan meneh. Wedo Martani iki luar biasa karena beliau. Sangat. Loh, aku wis membuktikan, Pak. Apa? Pak Teguh yang wong dusun sing Malang wae dadi rejo, mergone Pak Dukuh, ana Pak Lurah. Pak Lurah, Malang dadi rejo. Dadi rejo. Loh, terus Jedes, sebelahnya kan Jedes. sebelahnya Jedes. Lho kuwi jelas-jelas istimewa. Jedes jelas-jelas istimewa. Dadi keistimewaan ning kene iki wis tata nilai perlu disenauni saka kene iki. Oh, ana Kayen. Kayane apa? Yo, Wong sugih-sugih. sugih-sugih wis kaya wong Jepang, kaya dengan yen. Oh, Kulone blotan. Blotan. Oh, iki mergo nggonmu. Blotan ki blonjone jutaan. Kuwi nek sing wong kono ning nek pendatang sing saka Cepu sing bro. Ono Pak. Lho niki wong Wedo Martani ning ra tau srawung, ra tau jedul. Nah, kuwi makane aku teko rene pengen sinau. Ya ora mung njaluk tok ya menehi. Lho, aku mentale Pak. Wong Wedo Martani iki meskipun kekurangan pantang untuk ngemis. Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Wah, gitu Pak. Mula aku nek pas kekurangan apa kok ora tahu jenenge ngadem njaluk. Nyomot. Padha wae. Lho, pokok. Pokok. Ana pokok. Pondasinya kokoh. Jadi wong-wong kono ki kuat-kuat. Nek kowe ngerti ra? Pak Teguh itu sebenarnya dari mana? Malang Rejo. Salah. Nah dari mana? Dari yakinku. Kan dari yakinku Teguh. Oh iya ya. Ini banyak yang berutang pada Pak Teguh juga gitu. Nah, utang budi, Pak Teguh budi kok. Aku jeneng kok mbok utangake. Lho lah kan sing penting apik lah. Iya. Nek sing jeneng ora tau diutakake. Apa? Yo jenenge asline elek, ning diusahakan apik kaya Ahmad Susilo Nugroho. Kan nek disingkat yo Asu Susilo Nugroho. Terus makanya diganti Den Baguse Ngarso. Lho jane saiki jenenge Susilo tekek Nugroho. Tapi nyuwun sewu Bapak Ibu, ini yang perlu saya sampaikan bahwa sinau bareng tata nilai budaya itu bukan mendatangkan ahli, bukan mendatangkan narasumber sing konten diko dowo. Kan di sana ada Pak Purwatmadi, ada Pak Argo, dokter luar biasa. Bukan berarti beliau itu didatangkan untuk ngendiko. Untuk ceramah. Enggak, ilmunya itu rasa berapa dibanding bapak-bapak yang ada di sini. Oh iya. Iya, kayak mau menang titel tok. Ya mau menang ora sabar ngono. Kok menang? Nah, dia kan kuliah suwe mergo saking sabare. Ya ora. Pak kan sabar. Dokter Mas Argo sing gondrong nyuwun sewu Pak, ini yang belakang itu namanya Mas Argo Tiwikromo. Ampun, tadi kan ono Sujiwo Tejo, bukan. Itu dokter. Dokter. Ya. Tapi bukan berarti beliau terus mesti menguasai lapangan. Ya mesti. Luwih menguasai Bapak Ibu yang nek bab nilai ini sebenarnya masyarakat yang bersangkutan yang lebih paham dengan nilai-nilai yang berlaku. Betul. Nah, seperti di sini bu tokoh-tokoh yang luar biasa. Pak Larno, wah besar. Kuwi sing marai wong Jembar Atini. Ya Pak Larno iki wah tenan aku teko kok di apa suntuk emosi Pak Larno ceramah wah rasane wis lerem ngoten nggih Pak nggih. Lah ya karena beliau itu jembarke ati Larno. Ngono lho. Jenenge tetep ana. Lho ya mesti ana maknane Larno tulung dijembarke atine yo. Karena beliau pantas. Dengan awake dhewe kan ora. Ya ora awake dhewe ya sak sirahe sak tangane sak sikile. Nek awake dhewe terus sirahe nendi? Pak mriki angkringan sing terdekat pundi nggih? Ajeng nawake ndas kula. Wong prosesnya dijak emosi lho. Aliyane iki lho.
Rikmone isih lengkap. Aku iki lho liyane anu malah nyugi katembak dhewe. Kuwi aja ngira kira ana rambute nah. Apa? Jangan melihat yang tampak, pedalaman. Kok dalam? Yo isih belum terjamah. Pak nyun sewu, saya tanya yang paling dekat dengan Blotan sinten iki? Pak Larno. Pak tepang kali Mas Dibyo mboten, Pak? Tepang sangat ngisin-isinke mboten. Mboten. Pas Sae lho, Pak Larno iki lho. Beliau itu memang apik banget. Wong jelas kaya ngene kok sae. Nah, Pak Lurah kadang kala sae niku oli. aku nek dong apik-apik. Nek terjaba di masjid sandal hilang. Oh berarti jenengan Saiki perlu. Nggih. Nggih. Nggih mboten nek ngeleki tiyang menika kecut, Pak. Mosok ngeleki tiyang. Yuyu kecekel kula kerek dados kepiting kok, Pak. Kula piting. Nggih, niku mung mergo jaga kadung jenenge dingerteni nek mboten nggih. Wah, nyolowati nggih. Ayo Pak Teguh monggo Pak Lurah iki. Pak Diki apik nek ning masjid berarti jenengan nek ning masjid mboten kusuk. Ngamati. Matos kula. Berarti kan liyane kusuk. Lho, ning kene iki lho, warung wis sopan-sopan sing ladeni nganggo blangkon. Oh rambut. Tak kira blangkon ning suwir. Ya, yuk awake dhewe kan sinau bareng nah. Ora ngomong loro, ana Den Bagus sing ngarsa, ana Mbak Rini. Monggo, Den. Nggih, Undang Den. Iki sale sepuh ya. lah aku ki karo Pak Teguh kenal apik. Aku dhek kenal aku ora kenal dhek. Ya resikone wong kondang iki. Sombong. Ora sombong fakta. Oh, Pak Larno padha sing ngerti kowe, Pak. Aku ya ngerti. Kecetha nek wong Jawa mula Larno. Nek wong Sumatera larkanlah. Larkanlah. Nek wong Betawi Ayo. Laring. Angel nek kono ndongane. ya bulukan lah. Iki Dulu, Kak. niate nang kene iki rak sinau bareng. Heeh. Sinau bareng kuwi kenapa dipilih nang Medomartani? Apa ya, Mas? Karena dari sekian banyak kelurahan di DIY, Medomartani itu dianggap salah satu yang terbaik. Sehingga kita perlu belajar di sini. Ning mriki niki nggih wonten eleke, Pak. Eleke apike dienggo dhewe. Nah, mbok ditularke. Mbok ditularno, nggih, Pak. Tularno. Ditularke wae. Ditularke ben liyane melu apik. Nah, Carane niki sinau bareng napa jenengan kasuwun ngendikan ngomongke apa anane blak-blakan lurah niki. Mboten kok ngrasani Pak Lurah, Pak Carik, kita ngrasani masyarakatnya. Supaya yang baik-baik nanti dicatat sama Pak Pur dan teman-teman. Dados dipun walik yen rumiyin warga dikumpulkan, terus ada orang yang disebut ahli disuruh ceramah, sekarang dibalik ternyata ahline kalah pinter tinimbang wargane. Ning wargane ora ngerti teori. Lah makanya diajak ngobrol, dicatet sing apik-apik, dinaikkan menjadi kebijakan provinsi. Dados pun walik. Mila ingkang dipun suwun rawuh wonten mriki ora kok pinter teori, ning prakteke wis mlaku. Ngoten lho. Prakteke wis mlaku, wis apik. Ning biasane nek wis apik iki malah lali karo apike. mergo wis setiap hari ya. Wis Nek dilakoni. ditakoni lagi kelingan, oh iki. Bulane kuwi apik kabeh. Lah kok ora ditulake ning kelurahan liyane. Lah wong kula men lali kok kon nulake. Wong kula wong setiap hari ora ono sing istimewa, ora ono sing penting ngono ya. Ayo Pak Larno iki paling ora keistimewaan apa? Umurnya lebih baik dari yang lain. Iya, Mergo luwih sepuh sehat. nggih panjang yuswa nggih Pak Larno nggih. Nah, kok iso sehat? Mestine ana latar belakangnya. Pak Larno dhewe lali. Lali nek mburi iki ana kebone. Aja meneh kok umur wong nampa honor lali. Warga mriki niku mayoritas pekerjaane napa ta? Apa? Warga mriki niku mayoritas pekerjaane napa? Tani. Ning aku ora percaya nek sing ngendika Pak Lurah.
Mergane Aku ndak mung disebut api-api itu. Oh, dadi sing makane mau pesene Den Bagus sing ngarso iki orang rasani lurae kecuali nek beliau mengke pun kundur. Padha wae ya, padha wae. Belum teko ya wis dirasani. Nggih. Pak, Tak cegal ning dalan. ini bae. Ya kon ki sing enom. Ya. Bikin nomor. Ya dianggap enom wae. Maskernya double. Lahiran tahun pinten? 89. Oh, Wih, kelasku persis aku 79. wah lu sama lagi lahir. Mayoritas pekerjaan masyarakat itu no. Tani. Nek niki kayak sinten niki warung. Nah, bener nek mboten ngertos kula nggih mboten ngerti. Dadi Iki ngene Pak Duko yo. Warung iki ngene Pak Duko. Mosok Pak Dukun duwe warung kaya duwe duit kae Dukun ki pira? Lho kan iso nyilih. Oh, niki kan nggih kas desa nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, kas desa Pak Lurah. Oh, kas desa iki. Mas bagai Pak kok mosok Pak Dukun kuat tuku kaya ngene. Pak Dugo ikan putih ta ingkang kagungan min. Kan kagungan pundi Pak Lurah? Oh, SK-ne pun. Oh, kena nggo. Wes kan itu ngutang lho. Bebio langsung jaluk. Aku melu ngenes. Kok iso? Dadi duko bulane motivasine ning iso utang ya. Itu kuwi ana. Nggih. Kalau selain tani, Mas. Buruh kasar. Buruh kasar. Oh, jadi tukang amplas nih nggih. Nggih. Kalau di sini saya lihat ono sing ketok nek iki omah-omah lawas asli. Ning nggih wonten perumahan. Nah, hubungan antara pendatang dan yang asli penduduk sini bagus enggak? Luar biasa bagus, Pak. Luar biasa bagus. Aku ora takon Pak Lano. Pak Lano mesti apik kok. Bentuk bagusnya hubungan tadi seperti apa, Pak? Kerukunan. Kerukunan. Pak sinten Pak nyuwun sewu? Pak Belas nopo Pak Likur nopo? Asmane Pak Hamid Mas Budi. Pak Hamid. Disebut antara pendatang dengan yang penduduk asli kok hubungannya baik. Tadi ada kerjasama. Nah, bentuknya kayak apa? Nembe dengar kok ya. Aja mudoke. Lah ya rasa dikendingake wong wis krungu kok. Dados wonten ing iki malah gek disisihke ya lah kan. Penjane kok kaya nyempesa. Wis bagusé ra sopan. Langsung tak takon. Ben ning ngendikan karo dahar berarti santai ngono lho. Monggo sanesipun pun sami lho, Pak. Kok sik klit-klit dulu. Ya oke. Nggih. Menika ingin sepisan, menika ndasipun kita saling menghargai. Saya menika babagan budaya ugi agami, wonten ing Wedumatan menika saling menghargai, saling Mbok sakniki langsung bentuke mawon saling menghargai kaya ngene iki lho contone. ngeten iki babagan agami ingin sepisan. Wonten ing Wedumatan ugi wonten ing kampung kawula piyambak Bakungan. Bakungan. Oh, Bakungan. Sakti lain ludah. Oh, kula niki dibioni kan. Nggih. Contone pun wow. Contohipun menika aslinipun menika masalah babagan agami nggih. Menika aslinipun agami Islam. Menika langsung wonten ing Bakungan khususipun ugi mungkin gambaran wonten ing Wedomartani menika banyak pendatang. Saya menika wonten agami Hindu, Kristen, Buddha ugi wonten, tapi wonten mriku sami rukun. Nggih. Ugi kala mben aslinipun menika dari sisi pedamelan petani. Salajengipun ugi wonten dosen, ugi wonten insinyur, ugi wonten noman, tapi sedaya menika ngginakaken kemampuan kagem gotong royong. Wah, iki. Matur nuwun sangat, Pak. Nggih. Yang menarik Islam ono, Kristen ono, Hindu ono, lengkap ya, Pak. Buddha ono, rukun. Berarti jenengan nyun sewu istilah jenengan sugih. Kok iso? Sugih kanca sing beda-beda ning iso dadi siji. Weh. Sesuai dengan nama beliau. Apa? Hamid. Hak asasi manusia idenya. Kok ketoke tok golek-golek iki. Wah iya ben ketok sajak iku. Amit iki lengkape sapa ora kok? Nama lengkape. Amit.
Hamid sinten, Om? Oh. Mas Hamid Mas Budi. Iki bisi kula. Jare lek kabeh Hamid aja bang bayi. Kurang ajar. Mas, ana nilai gotong royong. Gotong royong. Aku ora kepengin nduk berteori gotong royong ngene. Iki lho contone kan gampang to. Ngono lho. Aku iso contohno, Mas. Apa? Aku Oh, cacah blotan, cacah. pendatang ning Widomartani ning Blutan. Kuwi kadang kan kerja bakti minggu kan nek kaya awake dhewe sering ana job. Ora ono sing ngrasani kok, Mas. Iya, tapi dablekmu wae. Ora, aku tak Nggih takon. Pak Larno sih, tak cross check Pak Larno, nggih Pak Larno. Ya kan sing ngerti nek Pak Larno jelas positif apa ya? Artinya ada permakluman. Kok nek pas Maya iso Sampeyan mesti orang aku Joli, Mo? angkat. Orangnya joli mas. Ora malah golek ijo. Maksudnya nek pas dino minggu menika beneran gak ora iso. Anjol ini joli iki dino apa? Misalnya Senin kerja bakti dhewe. Ya ora paling ora kok begitu aku iso tak isak-isake. Nah, saiki Kok ngene telat wae. aku lakon. Yon sewu Bapak Ibu. Nek dibyo kok minggu ra iso kerja bakti ngaku nek pepayon niku ampun percaya. Ternyata Wong dhek niku dagelan ra tau payu. meniku mong Oh niki melu iki niku mergo kula jak. Nek mboten ya ora katut. Nek Kula nek umpama- dijak ning siji teng Widomartani tok liyane sesuk dicorek. tur saking menerimanya warga Widomartani. Debyo niku saking tangan kerajaan kan ya isih beda. Diusir, Terus pindah blotan, ya tetep ditompo itu kan kerennya Widomartani. Ya ora Bel. Wonten sanksine mboten Pak upami wonten kaya Mas Titi ngoten tak iki. kok salah siji. Salah siji. Terus niki Pak ngoten niku Pak. Direk. Misalnya wonten warga sing Mboten saged. saged paling ben kerja bakti mesti ora tau ngetok ngoten pripun. Monggo Pak direk nyen ngapunke Pak. Oh, mboten secara umum mawon. Secara umum Nek blotan itu saya sedaten sing elek nang tunggal niku. nek kawinge jenengan. Matur nuwun, kalau secara umum nggih, insyaallah kula ki sering ningali dusun-dusun tapi kampung kula piyambak nggih. Kula jane asring mriki. Terutama sebelum saderenge Covid. Terus sudah sampun terjadwal katanya dengan gotong royong. Kalau katanya dengan kebersamaan wonten kampung mriki yang ketempatan warung ini Sawanor hanya ada 2 agama warga di sini, agama Islam dan Katolik. Tapi terkait dengan kebersamaan lepas dari sandangan agama tadi. Jadi yang karena yang mayoritas kan Islam seandainya bertolong yang di masjid, ya teman-teman warga yang non muslim juga ikut gotong royong sama. Kemudian rondo juga bersama Sik apa rondo niku? masih jalan. Terus katanya dengan engkang kalau wau untuk pendatang. Kami pendatang mengkondisikan dengan Pak Duko, dengan tokoh masyarakat dan lembaga dusun untuk selektif untuk katanya dengan pendatang kan menawi ngapunten untuk yang wilayah perkotaan mungkin lebih berorientasi materi nek wani larang wani duit ya tompo kurang memperhatikan secara sosial nanti dengan pendatang itu dampaknya terhadap lingkungan terus pundi. Tapi alhamdulillah untuk Sawanor ini sudah terkondisi selektif sebelum pendatang masuk itu sudah ada info, kemudian terus pundi saya pun dan alhamdulillah sejauh ini juga rukun-rukun saja kebersamaannya. Dan apalagi kaitannya dengan saat ini untuk COVID ini juga alhamdulillah untuk Sawanor zero. Kalau satu kelurahan ada enggak Pak? Satu kelurahan Enggak apa-apa, itu fakta kok. banyak itu langkung pas mungkin Pak Lurah yang Pak Ingkang gitu. Ya, kalau tak ada besok Pak Lurah. Monggo. Pak Lurah, data yang kena COVID lumayan banyak.
Di Wedeni bulan ini hampir 35 orang. Dari satu Kapanewon itu kemarin Napim di bulan Juni itu ada 114. Oke. Yang ini 35. Iya. Yang saya tanyakan bukan jumlahnya. Ada enggak yang Nyun sampai meninggal? Ada yang dari 35 itu. Belum ya, yang untuk ini yang sebelumnya. Oh, yang sebelumnya. Sebelumnya. Ada yang berapa orang? Yang meninggal aja yang saya tanyakan. Ada 5. Kurang lebih 5 gitu. Sampun di kemauan. Pak, nonton preso Pak. Kalau ada yang meninggal, warga sini bisa menerima enggak? Atau pakai ini? Oh, dari Bali. Aduh, malah seru banget. Bisa kita jalan nggak Pak? Oh, sakit kok. Ya, terima kasih Pak. Jadi kalau meninggal itu kan artinya kehilangan nyawa. Kehilangan nyawa, dan itu sudah takdir dari beliau. Kalau misalnya ada warga kita yang meninggal, tentu kita akan oh enggak, meninggal karena COVID yang disebut Pak Lurah tadi. Ya, kebetulan kan kami juga ada krematorium yang di Madurejo itu hampir setiap hari juga melayani yang pasien COVID gitu. Jadi bagi kita adalah itu yang penting safety Pak. Artinya dalam hal ini takdir kalau harus sudah sudah waktunya untuk menghadap, kita kan tak bisa. Bagi yang saya tanyakan, apakah masyarakat mau menerima, terutama yang dimakamkan? Kan di sini ada makam loh, entah satu perdukuhan, entah apa. Nah misalnya warga di situ, terus masyarakat di situ menolak enggak? Kalau itu kena COVID? Kebetulan mungkin kalau di sini mungkin warga yang memang di sini yang lebih tahu Pak. Tapi yang kami tahu kebetulan kami juga akan ada teman-teman yang di krematorium, artinya yang bertugas di sana, itu selama ini tidak masalah. Tidak masalah. Ya. Kenapa ini saya tanyakan? Karena di awal-awal pandemi kan sering muncul ada warga meninggal ditolak untuk dimakamkan di tempat itu. Ngenes gitu. Saya berbagi aja ya. Istri dan anak saya bulan Januari kena COVID. Terus selama belum sembuh itu udah disumbang sembako sama tonggo-tonggo itu rasanya antaranya sedih, renyuh, kok tadi aku disumbang ngono digatek rasanya sedih, apa mana nek ditolak. Makanya saya ungkap bagaimana kalau di sini syukur kalau diterima, saya ikut bersyukur. Artinya Pemkab Sleman kan sudah memiliki juga TPU yang begitu luas Pak. Artinya kalau memang warga ini kan sekarang ini kan terjadi ketakutan. Kalau memang misalnya warga tidak menerima, tentu ada tempat yang seperti di TPU di Madurejo itu. Di sana juga banyak yang saudara-saudara kita yang kebetulan terkena dampak pandemi ini dimakamkan di sana Pak. Jadi ini juga salah satu pemikiran yang bagus untuk safety, artinya keamanan, karena ketakutan ini kan tidak boleh terjadi, tapi ada solusi begitu. Kalau saya pribadi Pak, arpo pemerintah kabupaten menyediakan lahan, nek masyarakat setempat nolak, lorong Pak. Betul. Ya nek iso ki tetep nang kono, problemnya ora sekedar dimakamkan kok. Aku ada nang kono yo kepengin dimakamkan di situ. Mengurus batang kok ditolak itu tak gampang. Lho niku tenang lho Pak. Tambah bangke lho, ayo bangke lho. Wong aku itu anak istri saya sembuh. Kuwi ketika hari ke-11 anak saya sembuh. Hari ke-14 istri saya sembuh. Ke-15 masih di rumah. Ke-16 orang duwe lawuh, tuku lawuh, bakule apik. Lho jenengan tak ben kena Covid kok nggih ning pun mari iki buktine. Sing tuku bubar kabeh mulih anak bojoku kuwi nangis lho. Aku kok ditolak sama tonggo teparu. Sampeyan dereng ngrasake nek dereng ngalami. Kula pun. Wah, ya rasa karo emosi kok. Emosi. Wah, Soalnya juga ngawur ora tekan omah. Penyelesaiannya
Kalau saya bukan di kabupaten, Pak, di masyarakat sendiri. Di sini bisa menerima Pak. Nah, makanya saya tanya. Bisa. Iya. Di sini bisa menerima. Bisa ya, Pak. Bisa. Ini Mas mungkin Mas, niki Mas. Mas sinten jenengan, Mas? Mas, itu Mas. Perkenalkan, nama saya Sumartono. Oh, Sumartono. Kebetulan saya selain pengurus Kabupaten Mandiri Budaya juga sebagai dukuh di Padukan Pokok. Kebetulan juga kemarin di warga saya ada yang terkonfirmasi positif, kemudian meninggal. Kami sebenarnya dari warga itu sudah siap untuk menerima, tetapi dari pihak keluarga ini menghendaki untuk dimakamkan di TPU Makassar. Tetapi ada yang belum terkonfirmasi, tapi dari rumah sakit sudah menyatakan ini harus dimakamkan dengan protokol. Sehingga kami juga dengan masyarakat, kami menyiapkan untuk tempat pemakamannya, liang lahannya, tapi yang proses pemakamannya bulan sudah 2 kali di tempat kami. Tepuk tangan kalau itu. Dan untuk proses pemakamannya itu langsung dari BPBD Sleman. Iya, kalau itu otomatis. Nggak apa-apa, Pak, kalau itu memang prokesnya aja. Kemudian mungkin menyambung tadi yang keberagaman tadi, kebetulan di tempat kami juga ada perumahan, yang perumahan itu warganya juga dari berbagai macam agama, dan kebetulan di tempat kami itu juga berdekatan dengan gereja, sehingga kami, warga kami itu juga saling sinergi dengan pihak gereja. Seandainya ada peringatan hari besar agama, kami menyiapkan lahan parkir bekerjasama dengan pemerintah desa. Kami meminjam lahan pemerintah desa untuk digunakan tempat parkir gereja, sehingga jamaah yang umat yang mau ke gereja itu aman, nyaman. Kami yang menjaga kendaraannya. Pak, kalau gereja yang dekat dengan masjid ada nggak di sini? Ada. Kebetulan yang dekat saya itu juga sebelah timur jalan ke gereja, yang dekat Balai Desa tadi. Kemudian agak masuk sedikit itu juga ada masjid. Dan di selatannya juga ada masjid. Umatnya buatan lain itu tidak ada masalah. Terus kayak rumpuk ibadah. Itu keren. Mas, ini nyambung mau yang ada warga yang meninggal karena COVID. Terus prosesi tradisi kados sampai 7 hari, 40 hari tetap berjalan. Sing keluarga COVID itu kebetulan kalau yang perumahan kan adanya mungkin berbeda. Oh, itu perumahan. Ya, kebetulan perumahan, terus yang satu juga Nasrani, Katolik, sehingga mungkin tidak ada 7 harian dan sebagainya. Tapi kalau yang secara umum masih ada, selama masa COVID ini masih tetap ada. Tetapi kami batasi untuk yang ikut tahlil hanya dalam lingkup 1 RT saja. Ya, mengurangi kerumunan sehingga bisa menjaga jarak dan sebagainya. Dibatasi saja. Pak, niki ning jujur-jujuran mawon. Nek jenenge wong niku dalam arti dia punya hajat, kurang diwarna-warna. Niki ming nyuwun prisa muga-muga jenengan boten kawatan. Nek wonten tangga jenengan keselipahan, jenengan ayo ilang-ilang. Dan niku le nyumbang pinten jenengan. Kan biasanya wis nopo? Iya. Ini biasanya niku rahasia. Biasane Pak, nek boten kawratan lho Pak. Nek kawratan mangke nek kawratan niku biasane nyumbang sithik. Nggih, matur nuwun. Nek keseripahan nyumbang pinten? Nek keseripahan menika adat warga kula masyarakat lingkungan sak RT ngoten. Menika biasanipun sami ngembalken sekitar 300 ngantos 50. Per orang per keluarga. Orang nggih. Nah, sakniki tambah melih nek wonten manten pinten nyumbang. Ini ku sak kiyate Pak. Oh, lha nggih. Anu mawon. Nggih, Jenengan mawon. rata-rata nggih. 200 wonten sing langkung. Dadi nek sedih len nyumbang sithik. Ning nek seneng-seneng nyumbang akeh banget. Nggih. Matur nuwun Pak niku wonten uli-uli. Ada nilai perhitungan ekonomi. Niku nggo pengerakete wis dulu. Nah, berarti nek semua awake ngajeng nyuwun prisa. Nek seripah kan layak, ora ono sugan, misal ono suguhane ya roti cici karo permen. Tapi sithik ra apa-apa. Nek mantenan wis nyumbange akeh,
ning rawuh disuguhi mulai diuluri. Jadi hitung-hitungan matematika ini jalan. Batang layang Hitung, Pak. Lah nyumbang ora hitung. Boten terhitung. Nah, niki sambate lurah niki. Nah, nyumbang beras kok harga ngitung pripun? Oh, beras. Apa yang bentuk natura, Pak? Sama sembako. Oh, beras. Iya, iya. Gula pasir. Itu kalau apa, Pak? Nggih, sampeyan ku men kok Pak, usah biasane gajine niku ku entek nggo nyumbang warga nggih, Pak. Berlaku untuk semua warga maupun untuk keluarga sing misalnya beras, gula pasir, dan sebagainya. Oh, yang yang bukan duit. Jadi untuk tetangga yang meninggal, tradisi tapi adat yang sampai lumampah, mereka tonggo tepalik sami ngempalaken wos, lajeng gendis, teh, lan uga rampe butuh. Nah, kagem cekapipun ngrukti layon. Lajeng kagem cekapipun panjurung donga nek Islam nggih tahlilan ngantos dumugi malam pitung dintenipun ngenteng-entengi bebanipun warga yang Islam. Mboten Pak, nalika sripah niku ora pun terus dikelumpukke mangke niku. Kan ora langsung diteke wae. Pak, nyuwun sewu nek napa niku kan sing pun dadi tradisi ini kan beras, gula teh, nggih Pak, Minyak nggih. nek sing pendatang niku membawa tradisi sendiri napa Membawa masalah nek kowe. Warga pendatang nggih sumbangan utawi bentuk bantuanipun benten Pak, boten wujud barang. Nggih. Ingkang praktis wujud redana utawi apa. nek bibyo pinten Pak riyen. Izin apa? Mboten jujur Boten niki pertanyaane klentu. Boten kok pinten. Nate boten. parah. Saya Pak. aku nyumbangku akeh. Oh, penyumbang masalah terus kok. Boten pajak ya akeh. Telu. Sumbanganipun Pak Debiono sinajan gerah karena rawat jalan terus dalan. Oh, itu cantik paksa. Saya niku nek niki kula jeneng Debiono sebagai perwakilan pendatang. Apa? Pernah ora teko ning kantor kelurahan? Lho tahu lho. Ono masalah apa memang Nek sing kerep ning kantor polisi dhewe. Nek urusan administrasi mesti ning kelurahan bar Pak Duko ning kelurahan. titip Pak Duko apa bareng Pak Duko? Mangkat dhewe. Oh, iya. Pak Duko sok tak boncengke kok. Oh, padha karo ngonekke dukuhe lempoh. Ngawur bonceng. Lho artinya warga iki nek iso ya ngerti kelurahane, ngerti sak penguruse kenal dene ana apa-apa ngono ora kaya kowe pendatang itu meneh kurang sithik. Apa? Kalau keseripan terus nanti kan ada 7 hari dan seterusnya. Dan itu yo atas wonten model napa oleh ketar-ketar niku mboten. Tasih Pak. Tasih. Wujudnya napa Pak? Nek rumiyena matengan, kemudian berkatan, sapunika mentahan Pak. Was nggih sembako. Oh, ngaten nggih. Kula kalau datang wonten Triwidadi Pajangan Pak. Masyarakatnya itu kebanyakan peternak ayam. Lajeng yang uleh-uleh menika wau. Niku mentahan leres kados jenengan. Ning non telur. Karena wis jeleh mangan Karo nyawa. Lah di sini tadi disebut Mas. Aswi. Belum tak kirim. Apakah terus non beras? Masih tetap Oh, tetap beras. Kebutuhan pokok mungkin nggih. batasane Mas. Niku ngantos nyun sewu radius pinten Pak? Sing ingkang dapat angsal. Ketok nek pendatang radius pinten. Siji ketok nek pendatang, sing loro arep ngecek aku entuke saka ngendi wae. Ora kan mergo niki kaya pendatang, kaya perumahan gitu lho Mas. Niku napa sedaya sing masuk teng RT niku napa RW ngemuti datang kemampuan sahibul baik. Cekapipun kagem sak RT bisa sak RW, sak pedukuhan bisa sak pedukuhan. Kadang nyiprat datang ke kota paling dusun ingkang tasih sampai kalian sedherek. Oh, nggih, matur nuwun. Nyuwun pirsa Pak Warno. Nek wonten sripah niku rak njenengan kok ndongani. Niku terus njenengan melu nyumbang mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Matur nuwun dumateng Pak Bagus Singarso lan mboten namung bagus teng ngajeng iki bagus teng mriki. Amin. Paling ora wis dialem. Kata lagi iki. Kalau dialog ditungake kok. Ora meden-meden gitu. Bungane apik kok. Tradisi budaya ingkang mlampah wonten ing Widomartani kok umumipun menawi wonten sripah wonten hajatan sanesipun menika panci lajeng wonten kenduri utawi amariahan kami doa bersama. Wonten mriku biasanipun wonten setunggalipun ingkang dipun pandang ngertos agami ingkang dipun sraya supados makin mimpin denganipun. Ini masalah bantuan saking ingkang mimpin donga menika biasanipun nggih rikala datengi takziahipun menika menawi menika sripah. Utawi nyumbang menawi rikala hari-haripun kangge pernikahan. Namun menawi pas wonten acara doa bersama, menika justru Pak Rois malah pikantuk amplop. Malah mboten ninggalin malah pikantuk. Ning mboten mestani pinten to, Pak? Mboten. Mboten lajengake menawi kandel lajeng ndongani dawa. Sami mawon. Ampun ndake lho, Pak. Pun mboten ngaruh sing napa ngulungin ku keluargane napa jenazahe mboten pengaruh. Enggak, maksudku ngene lho. Ayo kayak iki ngobrol blak-blak. Blak-blak. Wanane. Nyatane Pak Kano blak-blak ngono kuwi jadi. Iya, luar biasa. Wis diparingi mosok ditolak. Ngene Pak. Nggih. Ora rezeki. Anak Ratina iki ngarep-arep iki aku. Ini berlaku kagem sedaya menapa pendatang ugi ngaten, Pak? Menawi itu sakmene menika antara penduduk asli kalian pendatang kok sampun meh Boten berbaur. Dan di Widomartani sampun tercipta situasi bahwa BBan ki pendatang ki wong asli lajeng untuk berperan di masyarakat kita kudu dibatasi diutamake sing wong penduduk asli boten. Terus sama kan dados pengurus RT, RW, iku sampun kathah saking pendatang itu bagus sekali. Dan untuk pemberlakuan tentang tradisi itu juga baik untuk yang di perumahan maupun yang di masyarakat. Hanya saja. Saya stop Pak, saya stop. Justru yang saya tanyakan, niku ora apik. Kok iso dadi kaya ngono ki biyen-biyene piye? Jenengan rencanakan bareng apa kebetulan, apa kepiye? Kok dadi ujuk-ujuk apik? Enggak mungkin nek ujuk-ujuk apik. Mesti ada proses ya. Niku biyen-biyene jenengan penggalih mboten boten. Saiki kok dadi iso sebagus itu. Menurut saya itu luar biasa loh Pak. Yang ngalami mungkin biasa karena tiap hari. Iya. Yang saya tanyakan, kok dadi iso tekan ngono ki biyen-biyen to? Solo bisa ngelakoni diri marah dong. Panci anu Pak, proses untuk bisa ada edukasi pada pendatang dan orang asli sehingga bisa menyatu seperti itu memang jalannya ya panjang, kemudian juga pelan-pelan bertahap, sehingga kalau awal-awal dulu ketika saya masuk di Widomartani itu tahun 89 itu masih ada warna-warna BBN tadi ada. Tapi lama-lama seiring dengan perkembangan waktu, nyatane wong pancen kita itu butuh pendatang, sing pendatang juga butuh wong asli. Lalu edukasi pemerintah begitu banyak, kemudian pembelajaran saking tayangan-tayangan di televisi termasuk Bagus Singarso ya sok maringi petuah wonten ing TV ya. Nah, itu ternyata juga berpengaruh pada masyarakat sehingga pelan-pelan namun pasti sekarang di Widomartani ini antara pendatang dengan tidak pendatang kok sudah membaur. Perlu garis bawah itu Pak. Ben Bagus Singarso memberi petuah niku masalah besar untuk kita. Masyarakat terjerumus. Terjerumus dalam jurang kebaikan. Oke, ini luar biasa sehingga kami mohon secara khusus untuk Pak Pur dan Pak Argo sebagai narasumber untuk memberi aplaus pada Widomartani. Khusus Pak Pur kalian Pak Argo, soalnya saged sinau untuk iki kapan. Ini kan iso gini, langkah-langkahnya dulu niku napa kok iso ngerti bisa itu. Secara sekilas, dia Pak berproses. Ono penjelasan saka pemerintah, ono tayangan televisi, ono petuah rasa disebut. Televisi terutama Indonesia ono ya. Nyun sewu Pak Karno.
Oh, Pak Lana ngendika dulu masuk ke sini tahun 80. Berarti Pak Lana juga dulu juga pendapat. Nah, karena kan kalau sekarang sudah ketemu formatnya. Nah, rumiyin waktu masuk ke mriki napa nggih? Respon masyarakat asli itu ke Pak Lana. Itu banyak faktor ya yang bisa membentuk seperti itu. Antara lain faktor kita sendiri yang pendatang itu membawa tempel. Pertanyaan saya, sesudah tahun 89 pindah sini, Pak Lano itu sekarang pengen kembali ke tempel enggak? Kalau kembalinya cuma sekedar untuk enggak pindah kembali. Tidak, kerasan di sini. Wah, yang menyebabkan kerasan apa Pak? Antara lain di Widomartani itu juga banyak potensi, banyak kebaikan-kebaikannya dan masyarakatnya juga bisa menerima kami seadanya, sehingga saya dianggap sebagai warga sendiri, sehingga kita juga menjadi abot untuk pindah ke tempel lagi karena kurang setunggal Pak alasannya Pak. Apa? Gadah tangga kula gitu Pak. Niku tangga saya ini. Berarti mboten pengen pindah tempel, ning gara-gara niku malah ketempelan. Ora apa-apa. Kemudian wonten Karang Taruna mboten to, Pak? Karang Taruna ada kan tadi? Sing tak nonton kaya ono. Betul. Itu asli Karang Taruna mboten? Oh, betul. Karang Pramuka. Pundi, Pak? Lapangan. Ka ono. Nah, Ikan Pak. Kayak nyoteng. Ikan ngasto kamera. Oh, sama. Beneran kok orang gabung mriki to, Mas? Isin. berarti kan ora kena isin iki, Mas. Isin mawon. kameranya digawe di selfie Mas. Sewu tenan mriki. Ah, ndak sampean Pak. Das, aja didadas iki. Ya, ngeten iki dadi ketok ta. Rada medhur. Nggih, pun mriku mawon. Matur nuwun. Monggo, Mas. Nuwun Sik, maipun sing rukune iki mawon. Ampun dadarne kok ndak ketularan elek. Ya kegiatan Karang Taruna apa, Mas? Masih Mas. Kalau semuanya sudah maju niku yo Karang Taruna niku apa? Melu maju. Nunut. Iki ajeng nonton niku apa niku? Wah, dikriya ngerti. Nesu, cak nom emosional. Sinten Mas asmane Mas? Jumati. Kamerane ketika. Nggih, menawa boten kiat lambe katakan nggih. Tangannya mobil. Nah, dengan kok nyekel kamera niku memang profesine napa Mas? Rental syutingan manten apa napa? Boten, ini kegiatan Karang Taruna itu ada. Salah satu kegiatannya multimedia. Nggih. Oh, nah, terus sak kamera sak editing itu Karang Taruna sedaya. Nggih. Terus biasanya wonten gawean napa job napa nek Karang Taruna dicekeli multimedia. Biasanya kan untuk memproduksi sebuah video kan butuh ragat. Itu sing ragati sing. Oh, hari ini ku kon kadang ngeten iki Pak Lurah mirsani terus dihitung nggih. Dokter nek mboten nggih kondok biasa. Oh, tak kira nek biasa ra dihitung. Tak kira nek Pak Lurah mirsani dihitung nggih. Nek mboten nggih banten. Jadi mengeluarkan uang sendiri Mas ya. Ya, dan tidak biaya juga kok kayak gini kan. Oh, tapi kan tenaga editing Oke, gitu. makanya- Kok sing marahin jenengan purun apa nih? Kan rugi Mas, mending gedhekke awakku dhewe. Nggih, karena desa. nggih ngeten iki kan mboten sedaya warga Widomartani mirsani to. Nggih. Walaupun di streamingkan kali dinas mungkin sing kerja ra mungkin saged nonton nanti malam saking YouTube-nya Widomartani sendiri. Oh, kepeduliane informasi peduli. Jadi orang kudu ana hitung-hitungane, Byo. Oke. Pinten berapa orang yang temenin jenengan? Ada 5 orang kalau yang ngurusin ini, tapi di luar yang ngurusin khusus budaya gitu. Kalau budaya ini Pak koordinatornya yang ngurusin punya budaya urusannya Mas Wawan niki sasane. Oh, jenengan nggih ini kalau ini campur aduk oleh Karang Taruna karena keterbatasan yang hadir ya. Karang Taruna anggotanya pinten? Kalau sekarang SK 60-an ya Pak nggih, 60 70. Nggih. Biasanya ngumpul pas kegiatan apa Mas? Wah, ngumpul terus. Selain nek pas ono maling kecekel. Lho kowe tau kecekel ngene, Bu? Biasanya kan sing ngumpul nom-noman nek ono maling kecekel. Ada rapat-rapat rutin juga setiap ada kegiatan-kegiatan yang pemerintah desa juga dilibatkan. Ya, matur nuwun. Saiki nyoba nyuwun prisa sing
banyak berkecimpung di kelurahan sini, tapi bukan warga sini. Ada yang ngomong Pak Badil Kapit Mas karo Pak bisa. Oh di sini. Oh ya enggak usah. Loh, ori. Bapak Ibu asli sini. Bu. Nah. Sudah punya suami? Pertanyaannya kok menjurus. Akan Pak, aku sudah jaga jarak. Jauh itu 5 cm atau 6 cm. 500 meter. Bu, jenengan banyak berkecimpung di Wedomatani. Tapi jenengan tinggal di mana? Saya tinggalnya di Sukoharjo, Ngaglik. Oh, kalau jenengan bandingkan antara Sukoharjo Ngaglik dengan sini dari sisi tugas sampean lebih bagus yang mana? Kebetulan saya juga kan di Wedo baru Pak. Saya sebagai PLT Babin baru sekitar 5 bulan. 5 bulan. Sudah Jadi bisa membaca itu? Kalau dari yang saya pandang selama saya berkecimpung di wilayah Wedo, kalau saya melihat itu apa ya, modernisasinya itu bagus banget. Modernisasi. Iya. Perkembangan di Wedomatani. Ya, jadi antara warga lokal dengan pendatang itu sinerginya bagus, kerjasamanya juga bagus. Berarti Pak Larno tadi betul ya? Terus yang kedua, ada nggak kenakalan remaja di sini? Selama saya 5 bulan ini saya belum pernah mendengar. Belum pernah. Atau Ibu memang kerjanya kurang baik? Maksud saya begini, menonjol. Mungkin kenakalan remaja yang sangat-sangat menonjol gitu ya. Mungkin untuk tindak pidana kriminal mungkin seperti pembunuhan atau ini mungkin saya belum, tapi mungkin kayak pencurian atau ini. Tapi kalau untuk warga Kandang Sari, kerantornya untuk remajanya kayaknya saya belum. Nggak ada yang nakal Bu. Nggak ada. Soalnya dulu ada yang nakal, noman di sini. Namanya Farid Tony. Alumni mantan. Sudah. Aku Baneda mau selesai. Oh, boleh diangkat malah. Lah ya terus sampai soalnya mati. Udah pensiun, udah jadi polisi, udah pensiun. Makasih Bu, berarti jenengan sebagai orang luar bisa memandang seperti itu. Kan saya bisa cross check dengan yang dari dalam tadi. Mudah-mudahan besok segera diangkat sebagai Kapolres nih Bu. Kayaknya itu tinggi sekali. Ya saya aminkan. Ya nanti kalau memang tidak segera diangkat, bikin memo saya tanda tangani. Ya nanti saya langsung menghadap. Oh jangan membelakangi aja. Nek jenengan tadi asli sini. Asli saya di Domatani. Wonten Gebang tinggal. Oh, Gebang mriku. Padahal jenengan riyen elek. Jane mboten elek. Nakal beling. Oh, jane nggih mboten, Mang. Nika kan mboten kenal kula mawon. Jane kula nggih ngono kok. Iki ora beling ning sombong. Jenengan nggih. Nek pun jenengan pun dangu di sini. Saya nggih dereng dangu sampai 7 bulan dados babin kami. Nggih, dados di Saleh nggih Wedomatani kan macamnya sangat tinggi sekali toh. Ya. Ini gini perlunya. Tadi kan dari sisi keamanan oke, enggak masalah. Kemajuan oke. Nek menurut jenengan teng mriki sing menarik no, Mas. Yang menarik itu ya banyak sebenarnya. Lah ya banyak itu posisi lah. Ya loro. Ya wilayahnya juga bagus, kondisinya. Terus keamanan lingkungan sebenarnya juga bagus. Kalau kenakalan remaja itu ya sebenarnya di mana wajar kok. Wajar. Rata-rata kebanyakan di sini ya anak-anak sekolah itu. Kalau dulu pelaku itu memang menganggap wajar. Kalau dulu lebih jelek, melowos jadi wajar. Mas, yang panggilannya Mas Farid atau Mas Tony? Kalau panggilannya saya Farid, yang Tony. Tapi kalau di kampung kebanyakan Tony. Tony. Ya. Sebelum di Wedomatani tugasnya di mana? Saya dulu pernah ke Wonosari. Wonosari. Terus di sana mengganggu dikembalikan saja. Gitu. Oh. Mas Tony, sing potensi sing sakit gawe gegeran tanpa gelut saking rambut napa? Kan wonten jalan tempat tongkrongan karena
Ya nek kowe Dumarteno paling rawan iku tetep tekan stadion niku. Wah, ini aku coba itu. Dari orang luar toh. Kan dari orang luar. Ya kebanyakan tetep iya. Paling potensi kerawan gangguan kognitif di situ. Di situ. Klitek-klitek di sini ada. Kebanyakan ya sekarang nggak terlalu menonjol. Tapi rata-rata kebanyakan yang stadion itu ramai ya kenakan remaja. Kalau jenis-jenis koyo sabu, barang narkoba lah, itu kadang gede. Wah, nek nopo kelasnya wong gede-gede nek nopo. Nek sampean mboten ramah tuku ya. Kan nek iki paling nggih miras-mirasan niku masih ada. Oplosan. Nggih, paling nggih mumpun ate sampean. Mboten ya Pak. Oplosan. Iki kok malah dadi kaya pengakuan lho. Ya men kali gelem mawon to. Nek oplosan sing paling iman ngono to. Iki malah dulu dari tahun nganu sih ngono. Pas kuwi nek mabuk ngirit kok. Nek terbaren mabuk buri mesti mabuk. Tapi ada ya Pak ini? Ada, tapi ya wajar. Tapi nggak sampai, maksudnya nggak sampai kisruh gitu. Enggak, ya masih sekedar wajar. Tapi kesini kan ya itu tadi. Pedomate kan kebanyakan dari segala macam itu ada di sini loh ya. Orang timur pun banyak. Ya mungkin tadinya sekolah itu ya kita ya istilah ya menghormati lah. Yang penting tertib wae orang nggo kancane ngene iki wajar. Pak, nek kan kondisine kabeh tertib ngoten niku yo gawean sampean. Kalau semuanya tertib, ya kita ini sekarang kan lagi dibenturkan sama masalah yang COVID ini. Oh, iya. Nah, kita sebagai Satgas kita itu terjun langsung sama pihak Puskesmas, terutama yang fokus kan di situ. Sampean nanti kena COVID belum? Alhamdulillah belum. Saya tidak minta. Oh, enggak. Itu berarti saya punya pemikiran itu. Kalau tidak ada COVID, sebelum COVID, tugasannya lebih di bidang apa? Kalau kondisinya ada baik. Kalau sebelum COVID saya belum di sini, Mas. Saya masih di Tegal. Oh, di Tegal. Di Batalion. Contoh yang di Tegal yang dikerjakan apa? Kalau di sana di Batalion ya sifatnya cuma latihan-latihan dan latihan saja. Kalau di Batalion persiapan untuk berangkat tugas, baru yang di itu Martani ini. Ya baru 4 bulan. Tapi kalau latihan perang nih waktu. Ya, kadang latihan perang, kadang ya kalau pas ada proyek kayak musim bulan kayak gini ya nanti tergabung dalam TMMD lah. TMMD gabung sama latihan perang itu njur perangnya njur nopo nih lokal latihan. Lokal latihan ya untuk programnya ada program tahunan atau persiapan tugas mau keluar daerah misalnya PAM perbatasan. Jenengan mau ngendika asli sini. Ya. Jenengan saat ini tugas yuk nganggo pakaian kayak ini. Besok pasca tugas yuk sakarepku ora pas pasca tugas. Dan masyarakat membedakan jenengan buatan antara pas tugas dengan pas tidak. Ya tergantung. Belum nggak tentu. Tapi rata-rata kalau saat ini kita tuh istilahnya nggak lepas baju dinas. Istilahnya nanti kita bertiga setiap saat on call dari Puskesmas, Pak, nanti kita transfer jam segini, nanti kita transfer jam segini, nanti kita datangi pasien jam segini. Jadi kita tuh istilahnya standby terus untuk mendampingi dari Puskesmas. Kurang lebihnya demikian. Metu mawon lidah di tentara. Penak dadi pengusaha. Iya kan? Dadi polisi barang iku rekoso. Kok sampean pernah dadi polisi? Oh, sorry. Polisi itu bayare pinten tentara kok sampean barang itu. Nek pengusaha jam sakmene kongkonan jam sakmene rampung leren. Ampun suwe-suwe pensiun. Sampean bayarnya pinten, Gus. Syukur. Tak jawab nih aku